Keringetnya Syekh Bentong ku. Saking saktine ya. Sakti Mandraguna. Niku anak masyarakat Dermayu kang sing diarani Kitani. Punten. Mangga. Alhamdulillah, tolat-tolat. Sedulur mangga. Wong men kene-kene bapak lebih. Iya. Kita Tempatnya kayak kenen ya. Aduh, kita pengen takun ngene pelebe. Pripun kah? Wonten keperluan pun apa sampean? Aduh. Artinya zaman sekin ke. Iya. Para petani kini Indramayu khususnya ke. Pada geger hama, geger tikus, geger penyakit sing anu lah artinya pertanian ke. Wong pertanian. Punten pengen takon pelebe kin ke. Nalika waktu bengen-bengene ke, ana beli. Jare wong tua zaman bengen. Bahwa anak ceritane. Anak seorang pemuda yaitu sing bisa ngatasi hama penyakit sing ana ning wong Dermayu. Oh, Khususnya ning pertanian. sing disebut artinya pemuda mau ku sapa kono? Oh, ning kono ku ana sing diarani jenenge Syekh Bentong. Oh, gini. Sapa aja Syekh Bentong ku? Syekh Bentong iku anake Syekh Kuro. Saya bentong ku. Syekh Bentong ku anake Syekh Kuro yaiku sing Krawang. Iku waktu semono termasuk Prabu Siliwangi Raja Pajajaranku ya geguru ning Syekh Kuro ning Krawangku. Termasuk yaiku anake Prabu Siliwangi sing arane Pangeran Cakrabuana alias Walang Sungsang uga ya geguru ning Syekh Kuro ku. Nggih. Pun ku Syekh Kuro duwe anak arane Raden Mas Jarugem. Wong ganteng, wong garang. Kayak dah berita. Iya kayak wadah. Bisa bae. Persis. Pelebe aku ya. Tapi radana nakal sing aran Raden Mas Jarugem ku. Iya. Dine ku ning karang-karang bae yaiku sampai gering. Jare basane ke awake ki kayak kulit karo balung. Kiyengeku leleson, lelungguhan ning sasore wiwitan. Artinya nenangkan diri Mungkin semacam kayak konon. Ku sampai iku kedugian Sunan Giri mampir datang tegese Syekh Kuro Krawang. Nah, ketemu karo Raden Mas Jarugem. Sing lagi sesendehan ning sore wiwitan kunku. Nang apa diarani Syekh Bentong? Kunku diarani Syekh Bentong karena kari anak bobohan nepluk kah. Kono diirisi dikupas kunku jare wong karena ku arane bentongi. Dekate ke para santri apa ku nyeluke ning Raden Mas Jarugemku ya Syekh Bentong kelawan jelukan Syekh Bentong. Diparani ning Sunan Giri ki Raden Mas sampean ki gering temen awake ki kaya wong tirakat jare wong anu kah. Wong tirakat kan orang mangan. Ya, malak mandar engkone ki bakal sumbada apa kang disuwun apa kang dijaluk maring Gusti Kang Kuasa. Burung kabar mengkono ku arane ga wong zaman semono lah. Dudu wong biasa, ari wong sakti makon ku arane satu tanda bahwa jare Syekh Bentong berarti kula ki lulus yakin ki nglakoni amalan ki sing wali ki nglakoni tirakat ki. Akhirnya jare Sunan Giri yaiku sampeyan ya mangga jare basane lurwa ilmu kang lebih dhuwur maning. Anane ning ya ning wetan ning kana. Ning Ampel. Iya, ning sebab ning Ampel gudange ning ilmu, ning padepokane Sunan Ampel Denta ning wetan. Akhirnya saya Bentong permisi pamit ning wong tuane. Ning Syekh Kuro ki. Lunga ngetan parane
tekan Indramayu ning kono ketungtungan masyarakat Indramayu lagi geger ander mau ka jare sampean ka lagi kenang musibah musim pajeblung. Banyu-banyu langka, kekeringan, terus panas luar biasa, akhirnya tandur-tanduran kah sing ana Indramayu ku pada rusak, pada greges, pada ora uwoh. Akhirnya dijaluki tulung ning masyarakat Indramayu. Gusti tulungaken aku lah masyarakat Indramayu. Kowe kuwayang lamun ora munduh tandurane. Engko arep mangan apa keluargane kula ki. Nggih. Akhirnya karena dijaluki bantuan ning masyarakat Indramayu kaya konon, Syekh Bentongku lamun anu aka memuji maring Gusti Kang Maha Suci. Lamun jar wong kene aka sedakep sinunggu tunggal. Jaluk peparing ning Gusti. Akhirnya ning kono keligane Syekh Bentongku panas awake. Panas keringetnya metu. Akhirnya jarani wangsit kumpulaken keringetnya Syekh Bentongku dikumpulaken malak mantar engkone bisa anamu pangate keringetnya Syekh Bentongku saking saktine ya sakti mandraguna kono dilalak kersaning Gusti niku anak masyarakat Indramayu kang sing diarani kitani delengaken wong lagi jukuti keringet ku. Didelang sekantong kanggo apa? Akhirnya diparani. Gusti, sampean ku lagi apa? Nah ini aja anu konku. Rewangan kula. Gula gawah banyu karo gayung, karo cibuk ka. Jare zaman kin kan gayung ora. Ya zaman bengan mah cibuk kanggo. Ya ana gayung, ana canting. Canting, iya. Meni gawah kuanku. Akhirnya si keringet Syekh Bentong ki ditumplek ning gayunge kitani ki. Nggih. Tulung warahan batur sedulur tanggana sampean sing lagi kenang musibah ngongkon pada mene gawa banyu. Kone pain setetes banyu campuraken maksud tiga keringet kula ki karong kene ke malak mandar ngongkone ku anamu pangate. Santase keringet di dalakna ning banyu terus dipriwekan aku no pelebet. Nggih. Keringet ku. Gusti kanggo apa kin ki banyu dicampur keringet ki? Los mana ning sawah sampean atau ning gagane sampean cipratana karo banyu kin. Lamun zaman kin mah semproten. Iya. Malak mandar penyakitnya bubar. Akhirnya donge kitani ku nyepreti sawae karo banyu sing dicampur karo keringet Syekh Bentong ki akhirnya sing maune wis ndeluk ka sing maune kuning ka ijo maning sing maune ora uwo ka uwo maning iya bagus tanah subur maning akhirnya masyarakat gurduk-gurduk ndelengaken keberhasilannya kita niki akhirnya sing endi je pada takon ora ayo men akhirnya pada gurduk-gurduk marani Syekh Bentong sehingga hama pada mati, tandurannya selamat, subur, makmur, kaya mau maning. Oh, dari mengkonon. Iya, akhirnya kabar kunku weruh ning Kanjeng pimpinan dalam Indramayu. Akhirnya melalui tilik sandine, melalui utusannya dikongkon manggil Syekh Bentong. Akhirnya Syekh Bentong dipanggil ning pemimpin Indramayu ku, ning pendopo agung Indramayu ku. Kita sampean sing bisa nambani masyarakat Indramayu, nambani petani sing tawae rusak nang tikus, dicepreti banyu jarekah ditetesi keringetnya sampean ke dadine ku pada bubar, penyakitnya pada mati, tandure bagus maning. Nggih Gusti, kula Syekh Bentongku, kula ki putrane Syekh Kuro Krawang. Aran asli kula ki arane Raden Mas Jarugem. Masyarakat nyeluk kula ki Syekh Bentong. Nah, wonten versi malih kang jelasaken aran Syekh Bentongku arane Raden Samsudin alias Syekh Bentong alias Raden Mas Jarugem. Hari kan sih saya benting enggak? Ya, termasuk saya benting jare ning jare wong tua kayak yakun kepada arane Syekh Bentong. Akhirnya
dipai penghargaan ning pemimpin Dermayu ki, dipai penghargaan. Nah, karena karena sukses nambani para petani ning Dermayu sing lagi kenang musibah, sing lagi pada kenang kena musim pagebluk mau, akhirnya selamat waras Waluya Jati temuning Waluya. Oh, dadi mengko ya cerita aku lebih. Iya, dadi bengen jaman bengen ku pernah anak wong sing Kerawang dugi ning Dermayu nambani tandure wong Dermayu karo kringete. Iya, arane Syekh Bentong. Nggih, leres. Akhirnya sasampune oleh hadiah, sasampune oleh penghargaan sing pemimpin Dermayu Syekh Bentong permisi arep nglanjutaken perjalanan perlune arepan ning wetan guru ilmu ning Ampel atas perintah Kanjeng Sunan Giri. Nggih, leres. Sampun. Kula mendawur ya cerita kuda di mengkonon palbe. Nggih, dadi anak zaman bengene anak anu kon sing ana riwayat sing bisa nambani tandure wong Dermayu termasuk kenang wabah hama penyakit termasuk saking tikus malak mandar. Anak syariate ikhtiar kang warasaken mah Gusti Allah. Oh, leres. Tapi karo dedalan aja kalian dedonga marang Gusti Kang Maha Suci. Nggih. Supaya diparingi berkah waras, slamet, rosa lan panjang umur, berkah kathah rezekine. Nggih. Adoh karo blaine subur makmur gemah ripah loh Cinawi cukup sandang kelawan pangane. Subur makmurku subur sarwati nandur makmur sarwati nuku. Dadi mengkonon palbe asal-usulnya. Kurang lebih mengkoten. Pemirsa, kalau Anda penasaran, ntar ada lanjutannya di episode yang berikutnya. Kami akhiri dengan wabil topik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.